iki mesti bakal dadi perang gedhe. Mergo kowe nantang Begawan Durna, aku nantang karo Sinuwun Prabu Mandura. Wis ora usah kuwatir. Bangane awak dhewe kelangan Petruk. Ha iya. Awak dhewe luwung baya budidaya piye carane supaya iso mboyong Dewi Werantawati. Ha wis bener. Ning Kurawa wis mlaku baris rantak-rantak kosike iso uga Kurawa kae mengarep upacara ora. Baris kok mengarep upacara iki dinane ora Senin kok upacara. Sesuk-esuk ki Senin. Ha iya. Pak Pethuke ya, Reng, hati-hati ya nganu wer. Ora kira. Kowe ngono iki aku duwer kok. Ya wis ngati-ati ya, Gong. Pangestumu tak jaluk. Kowe wong tuwa ngasuh wae rasa melu-melu ya. Ya ming aku gumun kowe iki dadi anake Semar kok. Seprana seprene manggon ning kene kok lincak ora ganti-ganti. Nganti mbok tembel nganggo blabak kaya ngene iki. Nek pancen ora duwe iki nyuwun karo bapak. Mesti tak goleke utangan. Padha wae, Pak. Urip ora arep ngebot-boti karo wong tuwa. Prayogaken anggenipun lenggah Bapak Semar. Iya, ora kurang prayoga dole. Kamas. Kamas nolo gareng. Waduh, sian. Biasane nek nyeluki tekle ngono. Ki kok Kamas nolo gareng. Tata krama etok-etoke wonten Pasewakan Agung. Kamas nolo gareng winantuing Suka Basuki. Rawuhipun Kamas. Pangestumu, Dik. Slamet tekaku. Aku ngaturake pudya pangastawaku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayan ning kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah Kamas. Iya ya wis ora kurang prayoga. Kamas. Kamas Petruk. Wilujeng rawuhipun Kamas. Wah, anteng atiku, Gong. Ayem anteng. Aku tok basane iki kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mbok gek mati. Lho. Tegese iki ayeme atiku prasasat kabagyan kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mengkono ka, Mas. Slamet to, Di. Pangestumu. Wilujeng ka, Mas. Prayogaken ya, Mas. Ya wis ora kurang prayoga. Sabar, sabar sedhela Bapak Semar. Mboten wonten gangsal menit tumuli menika mangke unjukanipun medal. Iya, iya. Ya wis aja kuwati. Dadi ayem rasane bapak. Bapak kuwi mlaku saka Karangkadempel, saka kelurahan tekan kene. Nek sing jeneng wong tuwa ki rak ya mesti ngelak. Sami, Bapak. Kula nggih ngoten. Ya mung sing dadi kagete atiku, Bagong. Kowe kok dadak menehi undangan karo bapak. Dina iki kon tekan omahmu ki jane eneng apa? Malah tekaku bareng karo Gareng karo Petruk ki apa kakang-kakangmu ya tok wenehi undangan supaya tekan omah kene. Pancen leres mekaten, Bapak. Wonten atur ing badhe kula unjukaken kathokipun Bapak. Basa ora pethoke gayane basa. Badhe kula unjukaken ngersanipun Bapak Semar. Bab apa? Ngaten, Bapak. Ingkang sepisan sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra diagung pangangsami dene kula mboten ngaturaken tata upacara ning kaprajan. Dateng Bapak Semar upamiya ae. Upamiya Bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten kula badhe nyawisaken bandosa. Kurang ajar ngono. Kereta kencana. Apa duwe? Kere kok kereta kencana. Ayo saora-orane titian apa-apa Bapak tok pethuk nganggo apa to apa. Badhe kula pethuk mawi titian kula, Pak. Saha nyawisaken Herminakata, Hermawar. Hermawar. Herminakata ing nggone Ndara Dursasana. Hermawar kinarya miji ampianipun Bapak Semar saha
amiji ampianipun Kamas Gareng kalian Kamas Petruk. Weh wis rasah werna-werna. Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu slamet ki wis ayem atine. Lho. Lah pinangge slamet teng pundi, Pak? Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu saras ki wis apik. Berarti nek niki slamet ana hubungan karo saras. Wah, wis goblok banget. Saras ki waras. Oh ngono panti pijet. Utuh. Terus slamet ki wilujeng. Ngono lho. Nek kira-kira ora iso basa rasa basa kok malah bingung Bapak engko. Pripun Pak ya tata kramane. Ya wis ora usah dadak werna-werna sing baku Bapak wis tekan kene iki aku wis seneng. Mengkaten Pak. Lah saiki aku tak takon. Monggo. Kowe iki jane arep ngopo kok dadak nekake Bapak? Wah mboten mungkin Pak. Mboten mungkin kalau teger nekak Bapak. Ngrawuhke Bapak ana ing kene iki karepmu piye? Ngene Pak. Selasa basa wae kok. Oh ya basa. Mekaten Pak. Niki kan ora kaya wong muni basa kok niki kan. Menika kan, menika ora sanggokan. Engko ngelak ora. Menika apa ping pindho? Sagedagan menika ya apik. Titi wanci menika, Pak. Menapa to sebabipun dene kula ngawontenaken pepanggihan keluarga. Keluarga ageng Bapak Semar Badranaya. Kula caosi prisa, Pak. Niki kan pun meh habis masa bakti kula. Ngono. Nggih, Pak. Ning kanyata. Kira-kira sasi November niku pun entek, Pak. Pun telas masa bakti kula. Lek kula udu penemu uron dateng pembangunan padusunan Prengapus mriki. Lah terus niat kula niku ajeng neruske perjuangan kula, Pak. Perjuanganmu ing babagan anggen kula ngesuwi para kawula sak padukuhan ing Prengapus. Menika badhe kula terasaken namung keramikipun dereng gadah, Pak. Terasaken bangun teras terusaken dipun terusaken krana sakathahing para masyarakat kawula sak padukuhan Prengapus menika kanyata menika tasih setuju menawi kula menika tetep madhep minangka dadi kamituaning padukuhan Prengapus. Ketitik kula niku mboten wonten mungsuhe, Pak. Iya. Niki sing kula pacak dadi mungsuh kula bojo kula, Pak. Oh. Supaya sah ing samukawisipun. Iki tegese lemu mranata para kawula kuwi apik, ngono, becik. Dasare kowe ya srawung karo masyarakatmu, srawung kawula-kawulamu. Ya lah, nggih, Pak. Ning nggon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teka. Ana ing kabagyaning masyarakat kowe teka. Masyarakat kesusahan kowe ngetok, masyarakat padha seneng kowe ya ngetok. Kuwi jenenge kowe srawung apik. Mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda. Ora. Perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki. Mekaten, Pak. Intine pun kula ajeng nyuwun pangestu kalian Bapak Semar. Tak pangestoni kalian nyuwun Probio. Sing arep maju jago kowe kok kowe njaluk Probio aku. Ngengeti bilih kula menika mboten nggadahi celengan, Pak. Iya. Ngengeti bilih kula menika ugi nuwun sewu tiyang mboten gadah ning dipercaya dening para masyarakat. Nggih, kados pindu pundi malih kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dhateng pembangunan padukuhan Prengapus.
Nik ngaten niku, Pak. Lah, mula kula nyuwun dukunganipun, Bapak. Iya. Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula. Iya. Ya, Sampeyan bapak kula jaluk supaya ampun tilem dina niki. Wong tuwa melek teko saka iki tekan November ora mudar ya ning ya. Ayo aneh-aneh ora. Sambi nemplekke gambar-gambar, Pak. Oh. Lambangmu apa, Le? Yamaha 75. Lho. Sing jeneng pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari kuwi menku lambang dewi-dewi. Nek pari iki kesejahteraan pangan lan sak piturute ngono kuwi ora kok Yamaha 75. Ha iki pemikirane wong ora cerdas kaya ngene iki. Oh, mergo apa kok gambari motor. Kita harus bergerak cepat. Ngono, membangun desa kudu bergerak cepat. Cek dengan pemikiran yang lugas. Apa sebabnya mau nggak kabar motor selah sepisan langsung muni Yamaha 75 kebule tekan ngendi-endi. Tegese kuwi nggonku srawung karo masyarakat iso tekan ndi-endi. 75 wis dadi tembung terus tanggap ing samu barang lir. Usaha. Wong ki nek urip tanpa direwangi usaha ora bakal iso kelakon penjangkane. Jiwa besar. Usaha meneh, usaha wis ping pindho. Hasilnya akan kelihatan. Langkah pertama kita memajukan masyarakat. Inilah pemimpin yang luar biasa. Pray. Loh, pray piye maksudnya? Mengasuh. Iya. Ayo kita bangun desa kita. Wah, edan. Kowe ngapa ya, Mir? Tangane kaya ngepleki dara ngene. Ngepleki dara ora. Bapak ki seneng karo semboyanmu ki seneng. Ngono, dadi iki ora bain-bain, Pak. Mula aku niat bangun desa. Nek ya kuwi apa sing tak lakoni bangun desa kuwi bukan hal lahiriah. Yang artinya iki lagune Roma Irama. Wah, Nding. Sing tegese kuwi ora sing tak bangun ki bangsa papan sing magrong-magrong terus bangun intimidasi. Lho. Intimidasi ki piye maksudnya kok? Pengairan lho, irigasi. Intimidasi ki pendekatan. Ndeng. Irigasi. Orang bangun perkara kuwi, ning sing tak bangun kuwi lah batiniah, Pak. Batiniah. Bapak paham ora kata-kataku? Paham. Mergo Bapak nun sewu SDM rendah. Iya. Dadi aku nek dadi pengareping dusun ki SDM tinggi ki nek omong SDM rendah ki ora nyambung. Nyambung aku ngerti. Karepmu bangun batine para kawula. Bangun batine para kawula mergo pembangunan lahir itu bisa terwujud karena batin sing wis padha manunggal nyawiji dadi siji. Ngono lho. Rukun, tentrem, gotong royong, manunggal. Nek susah ya do gruduk marani kabeh. Nek bunga ya ora dhewe gruduk marani kabeh. Kuwi mujudake ati sing manunggal. Nek atine manunggal, wong sak padusunan ki sayek sayeka apa tra? Praja, sayek sayeka praya manunggalake batin, pembangunan lahir bisa terwujud. Bener kok. Wah, seneng aku jan. Teka aku mrene iki tak kira nek ora ono rembug apa biasane kuwi nek ngundang kakang niki mung ngile dhuwit. Akhire mengko nang kono, Tru. Oh. Iki lagi omong-omongan kok. Wah, cilaka iki. Aku wis omong sih. Ngono lho. Ya, apik. Terus piye kok? Ayo kuwi mau. Mula iki aku arep bangun batine kawula sak padusunan.
carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan bahwa ya nek kita itu satu negara. Ya, sak negara. Awak dhewe kudu urip masinamatan. Entuke apa ta wong congkrah? Ha ta, Pak? Dusunku iki upama ana congkrah, wis kecekel wonge, Pak. Weh, sapa sing marai sebabe? Aku. Lho. Kok malah kowe dhewe iki? Nek saiki wis tak suda. Ya. Tak suda aja nganti aku gawe congkrah. Mergo aku dadi pimpinan. Heeh. Supaya kabeh iki iso manunggal tetunggalan sayo rukun rukancane. Ya Mas wijarane. Tekan nyinden barang malah. Ngono lho, Pak. Lah iya. Apik to, Le. Lah terus saiki bapak tok jak rene iki jane arep ngopo? Nyuwun donga, Pak. Oh iya. Sing jeneng anak nang duwe karepan tanpa dongane wong tuwa. Mbok nganti sirah dienggo sikil nek nganti kelakon. Mergo wong tuwa iki tumrapaku Gusti Allah katon. Bener. Bapak iki tangan-tangane sing gawe urip. Nek bapak ora paring pangestu, arep aku menggebu-gebu tidak akan berlaku. Weh. Iso kabeh ta, Tru? Heeh, pinter. Ngono lho. Dadi aku bapak rawone tak suwuni pangestu. Angka 2. Kakang-kakangku ya tak jaluki pangestu mergo kakang-kakangku kuwi tumrap aku iblis katon. Setan tenan. Bapak iki di pihak yang baik. Nyuwun 3 Mas kagem bapak kula. Ora urung dijalukke panitia. Sing gedhe pangapuramu, Pak, gula kuntek. Weh. Ya wis ora apa-apa. Suwun ke panitia ya, Pak. Kok diwakilke dalange sik mangan. Ya iya ora apa-apa dole. Ngono lho. Nyuwun pangestu lan aku nyuwun karo bapak supaya sak suwene iki bapak nunggoni karo aku. Mergo kekuatan sing paling luar biasa tumraping Bagong iki mung bapak Semar. Syukur nek kowe isih percaya karo aku. Lah kok kon percaya sapa? Wong bapak iki bapakku. Iya. Ngono. Sak ngendikane bapak arep tak estoke, sak dawuhe bapak arep tak estoke. Aku tok kon ngopo, Pak? Biar dek zaman pertama aku nyalon dukuh pring ngapus, tok kon kungkum. Aku yo nglakoni 40 dina 40 bengi. Kowe dawuh karo aku, wong prihatin ki ora njaluk karo sing bau reksa. Wong prihatin ki ora njaluk karo sing tunggu kali, karo sing tunggu guwa. Ning golek papan sing sepi sepen kuwi supaya eling karo kelakuane sing biyen, resik jiwa lan batine, aja nganti tumindak dosa, nyuwun pangapura marang ngersane Gusti lan nyuwun supaya diilangi dosa-dosane sarana awak dhewe nglarani awake dhewe satata wong papa utawa sebut tapa. Wah. Kok mletik ya. Ha iya. Iso ngartekke kaya ngono. Wong ki anggere cegah dahar, cegah guling, ora maem ora turu. Kowe ora kok piye-piye ning ngrasake wong sing sengsara uripe, kadang kala mangan wae ngrekoso, turu wae ra iso. Lah awake dhewe kudu iso nirokke lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut tapa. Ning kali lakoni wiritan. Iya. Ngono Pak. Terus aku dikon Petruk kon ngebleng ning jero kamar. 40 dina 40 bengi. Kuat kok kowe kaya kuat lulus wedian. Ampuh kowe. Heeh. Dhewe karo bojoku. Aku ngebleng bojoku mblikung. Ora ana emper ora pas. Ora ana kegiatan ning jero. Tinga-tingu arep ngapa iki? Iya, terus ya meng gareng sing kurang ajar. Lah piye to? Sing terakhir aku kon turu ning sarean. Sareane siji. Heeh. Are turu ning sarean kene iki sarean leluhur. Tak turoni 3 dina. Bareng tak kenake jero kuncine iki meng sarean genjek. Wow. Mula kok blas ora ngrimpen. Arep tak apusi setan ora.
Ning aku ngono, Pak. Piye? Aku jane ya arep matur karo bapak. Arep matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ora ndek mungsuh. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa metu marganing pasumpenan. Siji, aku iso kelakon yen aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendhemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Kuwi jane nek ndi to Pak golek? Karo Jambu Dipa Nirmala. Sing angka loro ana dewa sing menehi sasmita. Bagong nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Ki masyarakate do guyu to, setuju to? Provokator kuwi jenenge. Anjur sing dikanting kok masyarakate. Amen ra apa-apa nek ora ngono ndak ora sida. Iya. Ha kowe pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala iki jare sapa to, Pak? Ya ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel, sebab kuwi ora ana tukule ning jagat. Lho. Tukule nang ndi, Pak? Belum bertangga, rasa nganggo, ta? Marai arep watok aku iki. Ya Semar iki pancen ngene iki. Mandel ora? Sing jeneng kok jeleng ora? Semar iki ya entuk kleru, wong MC-ne mau ya kleru. Harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi. Mergo ketrikel ilate. Nah, mesti kleru mugi-mudi. Wis kebacut seru. Ha iya. Kaya omongi ya, pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kuwi tukule ora ning jagat. Temu ndi, Pak? Kuwi ning Kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ono. Anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa mboten nonton Jambu Dipa Nirmala mboten nonton sak pasar kempot tak goleki ora ono. Lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi. Sebab kuwi sing duwe dewa, tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa iki ora dharwa ing dami, daharane saben dina ya pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala unjukane tirta amerta. Kuwi dewa. Lah saiki tak takoni kowe, Pak. Nek kowe ora iso jawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene mir. Waduh kok balik meneh. Anjur mir meneh, wis ben apa-apa. Piye? Aku tak takon, kondang wong dusun pring apus ki do ngandhake. Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine, mergo kae anak Semar. Semar iki dewa. Asline ora, Pak. Pak, asline kowe dewa apa ora? Apa mung gedhe tur dawa tok? Ora dewa asli. Tak omongi kuwi mbiyen cerita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu. Anakmu kudu ngerti kenyataane. Nek nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan iku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh ngono? Engko dikira aku ki wong ora tanggung jawab. Ora iso menehi wangsulan sing iso gawe marem para kamulaku. Nek hoo ya apa? Nek ora ya ora. Kuwi mbiyen. Mbiyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu? Biyen ala garek pun sampean mang jujur mawon, Pak. Mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun. Sampean ngerti watake Bagong dingendikake mawon. Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene wedan. Oh berarti sok nguntal kursi ya, Pak. Kok eneng sing lenggah ning kene iki? Kusike to cah bagus. Sing lenggah ning singasana.
Adi kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki apa? Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Berarti bener. Kawula nek diomong Bagong ki aja sepelek karo wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa, anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swantah. Wah, seneng aku, Pak. Dadi ternyata asli to, Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo bapak ya bengi iki lho, Pak. Iya, pancen bener. Ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa aku moh wong jejerku ki mung menungso. Aku moh nek dunekke dewa. Ning sampean asline tetep dewa. Ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swantah. Kok iso? Nek kowe upama urip ning kayangan ra aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene. Siji pesti loro jodoh telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pestine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep ning gandeng wis dipesthekke ya wis kepiye meneh. Ha sebabe apa to, Pak? Nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Biyen aku kuwi kakange Bathara Guru, bapakku Sang Hyang Tunggal. Oh, ora sedulur, ora. Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujude endhog. Waduh. Endhog. Banyak apa bebek? Wis wujud endhog ngono wae. Lah, endhog mau lahir dadi bocah telu. Kulite dadi Tejamaya, putiane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling ora rukun dhewe ming si Manikmaya. Sing ragil senengane meri karo kakang-kakange Ismaya karo Tejamaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo Kakang Tejamaya. Istilahe gelut. Masalahe rasa takon perkarane. Kalodhangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal, Rama. Kakang Ismaya, Kakang Tejamaya sami Pancabakah, sami peperangan amargi sami rebat kepingin dados dewaning para dewa. Ning jane ora, ning merga Manikmaya kuwi sing jane kepingin dadi dewa, terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya. Rama pukulun duka. Wah, edane. Apa ya ceritane? Terus Rama pukulun duka didangu Tejamaya, Ismaya kok ngono pakartimu kok kepingin nyahak nanging wong tuwa. Tejamaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa. Pak demu Tejamaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme Togog kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo igo. Gunung mau tak serot. Sawetara saperangan mlebu ning wetengku, mula wetengku jembling kaya kene iki. Isine gunung. Separuhe ora ana, gragas. Aku ngonceki critamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli, Pak. Piye? Sing jeneng wong duwe gegayuhan, kuwi nek ora ngukur karo kekuatane, kuwi mesti ngrusak karo ragane, ngrusak karo batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Iya, mula aku keluputan. Terus diduki neng jagat kene. Nah saiki ngene, Pak. Piye? Aku nek njaluk tulung piye, Pak? Njaluk tulung apa? Gandeng bapak ki wis tepung karo wong kayangan. Bapak ki wis sapal karo panitia kayangan. Terus bapakmu nggawa neng kayangan nyuwuna pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Lah. Iki piye iki? Gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem,
berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu menghina. Tegese aku wis tok elek-elek. Nek bapak iso gayuh, berarti bapak kuwi pancen lahir batin nggone mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Lho gareng piye iki? Ah monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Kula ya ora ngerti. Pun rasa taren-taren. Gek cekak-cekat menyang iki ana uang transport 20.000 tekan Kendigong tekan Kayangan kok 20.000. Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning Kayangan piye? Lah terus adikku guru tak undangi mrene. Weh ra iki ngetoke keterampilan kesektene bapak. Coba guru kon mrene ning aja sak murite lho nang ngebabaki. Gurune tok wae. Iya, gurune tok. Engko ndak ngebabaki aku malah kewan le nyuguh aku. Iya. Tak matek aji ya Bagong matek aji pameling. Bathara guru men tekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sakarepmu. Entuk karo orane ya sakarepmu, aku ming sak derma nglantarake. Nggih, Pak, ngestake dawuh. Kacarian putra lamun kawekasan ya kawisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta terus aku rantak-rantak dewane pirang-pirang mongko kowe karo keming wong telu iki piye iki? Wis pokoke awak dhewe nglabuhi karo Bagong, mesake bocahe. Duwe kekarepan kok malah godane kaya ngene gedene. Ha iya. Ning upama Bagong mau rawani karo wong pikulun Bathara Guru kedadene ra kaya ngene. Lah iya wis pokoke sak kuwate awake dhewe rek nek kira-kira ora kuat ya mundur. Nek kira-kira kuat nandingi kridaning para dewa, ya dhewe kudu mbantu karo Bagong. Iki ketoke do ikhlas ora iki? Kok malah do grenengan? Nek niate ikhlas ngabuhi aku ikhlas. Ora usah dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine. Wong bantu kuwi lahir batin ora sampe nae dhewe ngono kuwi. Ya wis tak mangkat le, ora usah dadak gemremeng. Tak menyang medhoke para dewa. Nggonku labi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong natai pati lho kok. Mungsuh ke tengah kuwi genah imbang. Terus aku sing tengah. Ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho aku kok ora padha. Mongko cangkeme nyrengingih kaya ngono kae. Kae sapa ngerti Bagong? Ora ngerti. Bathara Yamadipati. Yamadipati? Heeh. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh. Sing tok mungsuh pisane kok tukang jabut untu nyawa. Untu dengkulmu nyawa. Nek niat diniati kok. Siap, wis ora wedi lho sapa-sapa aku. Kula ngatur bekti kula kunjuk Pukulun. Nara garing tak tampa pangestuku tampan ana. Pukulun Bathara Penyarian. Oh, Pak Carik. Udu. Bathara Penyarian. Ya kancane Pak Carik. Ya iya wis. Bekti kula Pukulun. Ya Petruk tak tampa. Pukulun bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya garing tak tampa. Kulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Indra sapa to? Indra Dewa. Engko dono kasino Indra udu. Ora film ora. Kulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula. Ya garing tak tampa. Waduh serem suarane. Ya garing tak tampa. Untal cengelmu. Medeni Indra wis tenang wae santai. Bathara Yamadipati bekti kula kunjuk. Ya Pak Petruk tak tampa. Bathara Yamadipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Waduh. Nganggo ngono barang Indra. Kaya seger delok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah. Kalau dicokot iki diaginge iso mak grewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dijek-jeki. Nala garing wonten dawuh Pukulun. Tekan
teka ning paman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Kuwi katosipun? Aku kinen ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Merga kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dlamaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wah nek perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Nek nganti bapak kula gawe diasorake derajate kaya nyembah dlamaning Pitulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niki kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sapa ganggu bapak nyawane garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa, sing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya, Tru. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Oh, siap kok, siap kae. Apa Petruk bareng nyombelani karo bapakne. Lho anake, Mas. Nun sewu kula niku anake bapak. Dadi nek gareng belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora belani. Ah, ndek belani. Medeni enak omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Ah, aku belani. Kowe sapa jenengmu? Ya Madipati. Ya Madipati. Ya. Kowe belani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Belum rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Wah, jan Bagong ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu Singalena prapting lalis. Wah, wani aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu nala garing. Mang maju, nek ana dewa kewirangan aja tundang nala garing. Mati dening aku. Petruk kene marganing patimu. Monggo kula ladosi terus. Aisa. Lho, ora tekan ya. Ayo, ora bakal iso dunguk dewa. Ah. Wedange puta. Ya sepen. Wedang sing endi? Sing tak akeh banget mau lho. Iki tak kira mlayu arep ngabarke apa-apa kok wedange puta. Kesamplo tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya? Dewa ki sekti kok aku ya gumun Bathara Penyarian tak antem. Kok kaya jarak iki rong jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Nek rong jangkah ki lembu rong jangkah. Ora ana aja kok lembu rong jangkah. Piye Gong? Piye? Wis tak andani ngayal to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya mengantem angin. Aku ya ae. Ya Madipati arep tak jotos raine iki. Tangan kaya ora tekan e. Oh, menggok dhewe tangane. Rating ora. Rating nabrak cengelmu kowe. Ya ora nesu takoni ngono, aku banyol kok nesoni kowe banyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya ya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae iki. Ya. Piye, Gong? Takon Semar aku. Ya. Mir, mir meneh. Wis ora apak ning mir men. Iki susu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi? Heeh, dewa ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwuring menungsa. Dewa iki sembaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki lek perang meneh wagu?
Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho wis aluka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti ana kringkiane. Baladewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa ya aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dada medun. Ora entuk dada munggah, ra entuk. Ning dada medun. Mesti keneng, mesti keneng. Dada medun. Iya mesti keneng. Mudian dening aku kowe. Dada medun, Pak. Heeh. Hah, kakon. Kene medun. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk, dada medun. Jujuk busine wae, Truk. Ayo. Amok Suramarata, Jayawrata imbang yen padha-padha. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mangtutoke le ngantem. Mangtutoke. Sadurunge aku semaput, bales kowe ora kekejek aja duntang nara garing. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Ren, apa? Nggon busi. Oh siap. Kono wis entreke lorone ra jamak-jamak. Bres ngono rek, mati dari aku. Ayo wasan, mati ya. Aduh. Mondar rek. Ayo sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati. Kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe. Ning pati. Truk. Kabulator. Nggon ngendi? Wah, ora paham. Ono kuwi anggere nang banyune ya kono kuwi. Kabulatore kono kuwi kepruk sak banter-banter. Mati dereng aku. Waduh. Wah, ayo kong ya. Ayo walesen aku walesen iso males karo aku iso ndumuk aku ngantem aku bumi langit tangkep waduh modar pecah kula mati aku edan nolo gareng edan wah diantem sak banter-bantere waduh Rama Kulon pecah kula waduh mboten saged mlampah waduh Bagong edan nganti muni makluk ngono waduh wah, rata ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara. Kono kawan gawe wirangking para dewa. Cestri Sula ora padha tekaning pati aja duntang Bathara Guru rekaning ati. Waduh. Wes. Piye kok do mlayu-mlayu? Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh.
cocok ora? Dodo medun cocok. Sip. Penyarian tak kwampleng. Lutuk. Bebek ora karo-karuan. Jungkel-jungkel doro intulak antem ya kontal. Pak. Bathara Guru nggawa drai. Wis. Drai dengkul mlocot ora. Sing marai mlayu ki ya Bathara Guru nggawa gaman kae. Namane apa ya, Tru? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestrisula. Cestrisula, Tru. Gong Cestrisula, Gong. Agane men Cestri Amin. Cestrisula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke iki dawe-dawe. Cestrisula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati, ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Wis. Apiye meneh wong mati e? Kok karo bapakne kaya ngono to, Kong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Cilaka iki to. Ha iya. Kudu sing mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu Den Bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya jawe. Kowe do tengok kene. Bagong Petro gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene ora tekan kene dhewe wong.